mbake nyapa to Nen aku njaluk apa apa wi dikawinke genan dek ini wis kaya ngono no lah nek iki gur jilut kurang oh neh kok gak pas sama mas aku cangkemmu sing elek piye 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 karo sapa rek karo apa oh piye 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 kanggo nyogok mindul dhewe nyogok mata anu kanggo nyogok mindul dhewe nyogok iki tani kene jek prawan nek sing penting ana doke kelas duwe no bos nyawane nyapa to we kok ngejak tawuran Raga Samaya Putra yo ayo goyang goyang Simbok watan kuluwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno penting kawinan aku iki wis pandem wedokan aku simbok ra bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan wedang kuluwe ana ketan aku tukokno sipa
aku wis gede ana prawan coba takokno aduh sibuk penting kawinan aku iki wis mendem wedokan aduh simbok ra bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang apa bojomu mbok ngakoni yen mengkono aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan Oke, spesial buat cukup aja. Satu tembang requestnya sudah dipenuhi. Oke.